ditunggu-tunggu kanca-kanca lungguh sing ditunggu-tunggu bintang tamune anakku wedok Elisa Mbah Waluyo karo Mbak Suhin sepoti bajing loncat Mas Wawan sak kanca yo adi Mbah Waluyo Nak Elisa Mbak Suhin munggah panggung wektu sak teruse tak pasrahke Mbah Waluyo Mbak Elisa Mbak Suhin sak cukupe dibebaske karo panitia tekan jam 3:15 yo lha jenengan arep ndak mendhi 1,5 jam nek diitung kula ke sore wau temu mriki jam 3 kok tekan mriki ya mboten nggih matur nuwun iki pasrahke kula to ha nggih pun monggo pun nggih kula pasrahke bojo kula kalih anak kula ngono kok kabeh dipasrahke yo sampean arep ngopo nah aku ya seket mau kok kok jen ngatur ngaturaken sugeng dalu Padelang ya masange Yulimbo iki pasrah tenan ora omong-omongan ya sampeyan bapak berarti nggih ya sugeng dalu Mbak Elisa selamat malam sehat nggih nggih sami-sami wong nek ketrima ya Mbah Waluyo nggih yen nyindeni pisanane 150.000 saiki ya biyen iso nyindeni ora bayaran lah iya Pak akan dia manut bapak dia bapakku nyangkon sakmene ya sakmene ngono ya Pak iya pokoke iki bojo kula niku anggere mentas ngeten iki ora tau bayar ora apa-apa mongko suwengi nutuk omong wae ya Pak ya ora apa-apa wong jenenge bayaran ku ora tak arep-arep sing penting duit dineke lak wis nggih matur nuwun pun timbali mriki nderek mangayu bagya awit ngawontenaken menika ambal warsa wektu kaping 11 alias sampun 10 tahun breksi nggih nggih saya maju nek sawangen dhuwur ke lho ning tulisane iso maca ora Pak iso maca ora iso aku ki biyen sekolah ora ketan sekolah kundrek kok lah mbok yo sing dhuwur lah nek nggih tebing breksi dulu ini dan nanti artinya di sini sekarang lebih maju dan maju menjadi destinasi wisata yang top nah ini breksi lagi ngaten to Mbak Cinga Mbak Cinga bocahne dangu mboten kepenok wektune ora tau gathuk nah bleset dasare nginjil tangganan nduk cahayu karo bojoku niki anak kula. Oh, anak jenengan to? Nggih. Nggih. Niki bapak kula. Oh, rabi seminggu kali Mbak Walia terus jedol Elisa niku napa? Nggih, weton-wetonan seminggu. Seminggu terus lahir nih. Nggih wong kula sengkake seminggu rampung. Oh, aneh-aneh iki kok seminggu. Nanti kaya gawe meja. Sing jelas ngono ya niki arep kula kepripun niki anak kula ning akeh sing ora percaya nek niki anak kula nggih do mboten percaya nggih anu mboten mirip nggih nek niki bapak kula saestu niki bapak kula niki nggih Pak nggih ya mentekne biyen niku ngijapi mbokmu wis meteng 3 sasi dadi jenenge ya udu anakmu kok ya ya anakku ya udu 3 sasi aku wis meteng
Nek ngotengi pirang sasi? 9 sasi 10 dino. Seumpama 6 sasi ora lumayan mbok yo. Umpamane kowe iki 3 sasi dilairke perane ndas tok apa anggap. Mulane tak genepi lha iki kabeh iki nggone bapak kabeh. Kowe iki bojoku kok kowe mau. Iya percaya. Adik sing enomno gematine pol bareng wis tuwa kuwi. Saiki salin seringat to. Malah biyen niku nek kula maem to. Urung di anak niki. Umpamane maem njuk gabres ngene iki lek nutuli nganggo tisu. Maem mbok dilebetke sampean iki mbok sing antek maem ki sing rapi. Oh. Barang wis tuwa mangan gabres lek ngelokke cangkem ambane semua. Ya tenan kok. Apik. Ambo ya rada halus sithik. Ora tangan ae sampean yo aleman. Monggo aku karo bojo yo gemati lho mbok cange. Lho, Saking saking gemati. bedane arep anak iki kaya ngene iki, make up iki yo apik aku sing nukokne. Nggih. Men ora meri bojoku yo tak tukokne. Pupurne tak rewangi adol pedet. Niki Pupur kuwi ya. Celak ki adol babon. Lipen ki adol cempe. Wah, Mula raine bojoku ora kaya kandang bareng sampe kita. ngenyek banget to sampean. Senengane kok di. Oh mau wis kok ngomah jarene aku ketok ayu dhewe bareng tekan kene kok kaya ngono. Lah kowe ora ngrasake omong aku to. Ah piye? Bune kowe iki ayu dhewe. Nek dhewe. Oh, Nek kancane yo nggo umum ora ngerti aku. Nggih, matur nuwun. Niki guyon mawon nderekaken monggo mbok wilih wonten pamundutan nek mboten menapa-menapa mangke anak kula mungkin sing makarya. oh nggih. Niki ingkang baku Mbah Waluyo, Mbak Elisa, Mbak Suhin sedaya wonten mriki namung mangayu bagya satu dasawarsa wisata Taman Tebing Breksi ingkang mapan wonten ing tlatah Sambirjo, Kalasan Sleman mriki lan mugi-mugi Prambanan Sleman mriki mugi-mugi dados sarana ingkang baken berkah dumateng sedaya kemawon. Amin. Amin. Derek dedonga, derek memuji, derek mangayu bagya anggenipun ambal warsa kaping sedasa. Mugi-mugi saged migunani tumrap sedaya masyarakat wonten Sambirejo lan nganehi kathah berkah, Mbok. Kok nderek ta nak? Derek. Derek. Derek ki rak pamane mobil rusak kae diderek. Nggih. Derek apa derek mangayu bagya lah. Derek. Dono ora masyarakat. Apa, Pak? Masyarakat. Lah ya Jawa ki kon hanacaraka data sawalawe diwaca kana cara kandhata sawala. Lah nek carane ra disandang ya masyarakat. Ya. Ya bener masyarakat ya, Dek ya. Kayane. Ya, enak jalan roti besok. Sekarang gini, Mbak Elisa kan dari Sulawesi. Iya. Setiap negara, setiap daerah punya filosofi adat masing-masing. Filosofi. Ya, hubungannya aksara Jawa karo tebing breksi yang ke-10 ini juga ada, Mbak Elisa. Ada hubungan. Satu dasawarsa tebing breksi dengan filosofi aksara Jawa ini ya ono. Kok iso? Aksara Jawa ono kali dosa cacahe. Ya, salah satu ciri khas aksara Jawa kuwi Ya. beda sandangan, beda unine. Oh ya. Breksi ini mulai dari lahir sampai tahun ke-10 ini Ya. sandangannya mesti terus berubah. Sandangannya berubah terus. Iya, biyen apa saiki lho, iki kok sandangannya beda iso dadi hi. Sandangannya Hi. beda meneh iso dadi hu. Kuwi nek dinae wulu, Iya. nek dinae suku dari hu. Ya, Nek mula nek pepet tadi dipepet kok dipepet kok goblok. Ya, Dipepet. ya. pot kok pepet. Nah, mula sebagai nek hubungannya karo aksara Jawa mau, senajan to breksi wis 10 tahun sandangane terus bertambah ning unine kudu tetap seperti 10 tahun yang lalu, ojo berubah bunyi seperti ketika pondasi awal breksi didirikan. Jenenge konsisten. Konsisten. Mergane ngeten iki Mbah Waluyo. Apa? Bicara masalah pariwisata niku sing paling berat itu mempertahankan akar dan marwah. Mbah budaya, mbah pariwisata niku paling abot itu mempertahankan akar dan marwah. Nggih. Nek bukae Gampang, Pak. Apokat itu bisa jadi apokat iki ning akare tetep apokat. Ora Jambu sampe iso dadi macam-macam. jambu Bangkok, jambu iki, akarnya adalah tetap
jambu. Sayangnya yang namanya akar itu ada di bawah tanah, tidak kelihatan. Sementara ketika kita masuk ke breksi, sing ketok visuale, buih-buihnya, nek cara sabun buih-buih, kebiare. Nah ini Sing kula gumunke ngene, Nduk. Piye? Ana wisata apike kaya ngene Gunung Kidul karo kene iki rek ya ora ado. Ora ado. Lah bapakmu ki ora tahu kok ngejak aku wisata. Kaya ketek gelek sih Pak, sepiro to ngebeske saka Gunung Kidul mening breksi iki. Anggerepe kenik mong pijer dhewe wae. Kowe ora tau nonton TV. Ndak? Kan wong boncengan ro bojone tiba sing wedok mlentrung sirahe. Mulane aku trimo ora boncengke kowe, trimo boncengke wong liya ndak mlentrung sirahmu. Dadi nek piknik ra tau ngejak aku. Wong senengane wong aku ora tau lagi apa ya ping 4 iki aku nang breksi. Apa-apa lek boncenge dinae kiwote ngene lho Pak. Dinae apa ben ora Ben ora benjo. bombing ngono lho. Oh, nek iki masalah mbokmu, masalah bumu. Tapi ya. Lah iki lak dagang sayur. Aku ya dagang sayur nang pasar nggo bronjong. Gandeng bronjong loro, sing siji rane sine tak isi iki, tak boncengke. Lah rak guling nengen. Golek nengen. Ana watu gaduk-duk, ana watu gaduk-duk tekan pasar muring-muring. Kowe iki piye to Pak nek boncengke aku ora imbang bronjonge miring kok kowe nekat wae. Aku ya piye, Pak? mulane aku tak rapi meneh. Gek sing siji mbok enom, siji mbok tuwa men ora bombing. Aku kok Kowe ide bagus lho Mbok iki. Ide brilian Mbok ben imbang ora benjot ndase. Wong rabi kok mau ngarep ngimbangi nggo bronjong iki ngopo? Timbangane- Lah krerek kok ngono kek nggon watu ora apa-apa kok tumpangi watu wis padha kok. watu ya ora ana untunge kanggone aku nek bojo ora anang lho. Kowe iki ngopo to? Donga pamuji, ada pepatah surga di bawah telaki ibu. Nah, Nah, nek ibu Setuju. loro pengestune lan apa dongane luweh akeh. Kepiye? tulung to Mbok. Piye carane? Iki kerja sama Mbok. Ben aku iso mlebu swarga dadi ditambahi mbokku ben loro piye cacahe syukur-syukur mbokku 10 Mbok. Dadi aku iso mlebu swarga iki. Oh, dadi kepengen duwe mbok cacahe 10 lempoh. Ora Iki menguntungkan lho ya Pak ya. ora nduk kayu, kowe ora becik. Lah benci. Siji wae ora apa-apa sebab apa meneh bojo akeh bojo loro wae nek iso nyukupi kepenak. Rono iwak empal, rono sayur lombok, rono roti, rono kopi. Ning nek iso nyukupi, nek ora iso. Piye? Rono teko nu sambrem bledek. Rono teko nu galuh munyuke teko. Lah niki Ngurangno kuwi. nek iso nyukupi ra apa-apa lho. Aku wis kene wis trimo ngrumas. Nggih ta Mbak? Wae lah. Nggih. Jujur wong lanang. jujur wis pokoke Ayo, Jadi kok kalian disambi caos panglipur nggih padahal mbok menawi wonten pamundutan napa niki wae dibacokke bajing luncatipun. wah iki dereng wonten pamundutan sedaya kemawon. Wah cuman pantau-pantau streaming iki saking tlatah Kulon Progo keluarga besar Kalurahan Giripurwo Mas Tri Sudaryanto sak kanca. Nonton iki uga. Terus iki keluarga perantauan sing ning Bogor uga do mantu via streaming. Matur nuwun kabeh diparingi sehat katentreman. Terus iki sing do ning Garasi Junior Trans iki ya ning Kulon Progo kono. Godo mantu streaming iki. Wah, Kathah banget ingkang sing sami do mantu. pirsani. Ya, ya. Wonten ingkang saking Taiwan menika Dek. Mus. Menika kalau mau ngersake lelagon gubuk asmara. Iya, salam-salam kalian sedaya pamirsa wis mlebu streaming jangkalan dunya nonton kabeh. Iya. Yang di Jakarta, terima kasih Mas Yanto, Mas Agus, Mas Edi, Mas Heru, Mas Cip, Mas Ugi, ya terima kasih Mbak Yayu, Mbak Eti, Mbak Ora kok Tasana. kemen Kuwi kenal kabeh. Iki tak sampluk musorane sing nyenggol situ-situ wong sak Jakarta. Ya. Ayo. Nggih napa niki? Pamundutan apa? Iki ana pamundutan mau. Endi? Endi to ya? Gubuk asmara lajeng napa malih? Duitmu kok ora ana to ya? Piye to Pak? Apa sampean Tanggung saya jawab lho duwe? iki mau nek wis ngesaki. Sangu Piro? 150 tak nggo tuku bensin 100 tak nggo tuku rokok 50 won tak pas. Walah Pak. Kok wis kaya grup tukang sem ya. Ya, gubuk asmara dibawani. Ya. Mengko sing bawa ibuke. Nah, sing nyanyi
putrane. Wah. Ngerti lah Gubuk Asmara lagune. Ya, sing nginom bapakne Mbah Waluya. Wah. Gubuk Asmara iso ora sampean Pak? Alah mek gubuk iso anak kowe tak warai iki mergo Piye? aku. Kepiye sing piye lagune? Yen lewat golek udangan. Piye terus iki Mbah, terus iki Mbah. Piye. Ora tak teruske wong buntet kok. Nyingkar Nyingkur iki bareng wis tuwa, ben nom biyen ya. Lah nek dhisik nom ngopo? Yen ya mune wangi, saiki yo lenga putih remason ngono. Angger kawale gegere wis ora. Saiki ngono. Sibu gawarane kuwi. Walah, aku ki turu karo bojoku kaya ngeloni apotek ampun. Pokoke mambu segala macam obat. Aku tune iki nek tuwa niki demane-man ya dioso-oso terus kok. Ora dosa ya cok marai padu. Sekecap go sekecap. Loh, sekecap. Lha piye kono tangi turu, Pakne ngopo? Guluku nek tak nggo nengok kok cengeng. Ayo rasah nengok. Aku tangi turu bune. Apa? Guluku nek tunggu ambekan iki rada lara. Ayo rasah ambekan. Mudara piye aku. Aku ora kermawas. Iki asline sing iki nganu iki peladenku duwe ilmu anyar. Aku arep mayang Ron guluku cengeng. Ayo rasa nganggo gulu. Pak sampluk sisan lek. Wiwitane nyingkar nyingkur lingsep yen kemutan Zamane ngabirando. Ki teruske anake kowe nduk Cahyu. Aku ya Pak. Suarane Kula. beda. coba Bentuke dalan roti wis beda. Ayo. Jalan Rot. Lelampahan kang wuri. oh lah dasare lambeku leh ku mencoske kurang ayo Pak Ne. Bareng Elisa kan yo. Elisa ngono mengko Elisa saka Sulawesi aku yo gilingan wingi ngendikane senior, Mbak. Nggih. Jadi memang Jogja itu diarani hamengku, hamangku. Ora seneng misah-misahke antarane iki wong kono Iki wong kene. Penduduk. Ning senenge kabeh dipangku. Ya. Luar biasa. Iya, Dok. Tresno tulus natyanengku bek asmara. Gubuk Asmara Minangkari Tuntutan yang dari Jakarta, juga Iya. Semarang, juga Solo, Taiwan. Surabaya. Ya, Taiwan. Oke. Ya. Yen libat aku kelingan gubuk kae biyen tak kelereng ning cedhak gambar tulisan menatap tunggang kasih sayang senangnya gubuk asmara.
aja mbok-mbok ngono kuwi tok nang raiku. Ora jarak. Jarak iya. Makane nek wong joget iki rada adoh. Jet. Wong ki aja sing kansenan apa-apa ki dirembuk sik. Mbok ya rasa ngono kuwi. Nek takon lho karan makat lho sampean ki. Sorry lah aku selak kepengin ya terangane kowe bacot mengo aku dadi melu. Wis bacot mengomo pancen. Bacot mengo rada mendem. Mabur. Gubuk asmara. Oh, ana permintaan caping gunung. Iki caping gunung ning sadurunge caping gunung saka panitia iki nek ora nganggo jejeran ketoprak minak jinggo. Iki ora ben iki. Berarti iki ketoprakan karo wayangan. Ha iya, sisan 10 tahun. Iki pokoknya 10 tahun tebing breksi wis tak siape ketoprake wis. Wes. Iki nganu kerobongane ning kono. Kobongane ning kono. Oke, saking mriki. Sutradarane aku. Iki bar diceritani karo sutradara. Kono. Kono ya kono sisan. Mriki. Ah, iki nek jejere waito karo piyungan. Oh yang ngato. Dapukan sik, dapukan waito nek waito piyungan iki nom kabeh ya, Pak. Ora apa-apa kae iki. Niki iki wis wedaan nganti kandel men ketok enom. Ora men ketok enom iki digapake ya, Pak. Wah, klomotono kencur. Lah ben kepiye? Angger lewatno isih mambu kencur, isih bau kencur. Masih bau kencur ya. Digan sik. Bindrong ku ya, Mbah. Minak jinggo metune bindrong joget sampe. Wah, ora iso aku. Wah, iso bindrong ya. Wah, Sepek sik ya, songo toprak.
dapukan sih. Oh, Ci. Mantu ya. Dapurane sing maca sapa? Aku Basboro. Nuwun sanjing para rawuh. Sugeng dalu sugeng pepanggihan malih kalian keluarga kesenangan sampai ketoprak Mataram Breksi Budaya. Dalu menika sampun bareng syaga ndar pasugatan ketoprak Mataram sasepuhing gending pamuka. Para paraga ingkang pareng ngayahi karya kalenggal menika simbah paluya ngayahi dados Minak Jingga. Kleru le nyiarke. Ora Simbah Waluya. Oh iya. Rudi. Oh iya. Sang Kang Mas Rudi Waluya SSN. Nggih. SSN itu napa? Sasana Laya. Mangke sarjana seni. Ora aku. Kula tak usul, Pak. Pripun? Nek upamane dapokane Minak Jingga niku sing dadi dudu Waluya pripun? Kula iki rada bagus. Ya Minak Jingga ki teng pecokot niki raine kok. Wong wis Iki wae kebagusan. Wah itu katindakaken dening bijilipun Ibu Sugintine Boyongan katindakaken dening Mas Elisa Oskarus Kalasu sallallahu alaihi wasallam. Weh. Tumuli sasampun gending pambuka pagelaran ketoprak Mataram kawiwitan. Jejer taman. Ayo Jaje. Coba yuk. Ketoprak goblok. Mana? Lah pripun? Paito puyengan ki putra darahing ratu le metu ki sing beraura. Ora encok. Aku melu Mbak Yuku. Wis tak usahake iki nek ku megol-megol. Putra darahing rata. Oh ngoten. Prabu wedok ning Prabu. Oh dados Prabu Agung. Pak Ira mambu. Agung Sarap. Prabu Mbak Yuku. dados anggenipun mlaku nggih rada. Nggih. Ketoprak kuwi nek arep metuju didelok sing penontone set terus Mesem. terus Mesem terus. Nah, wis ora apa-apa lah. Olah Seniwati rada kentir. Hop. Kentung. Para pamirsa nyuwun maklumipun inggih menika siswa saking KDGJ Prambanan. Bayu aku ndelok kowe mau lho. Antawacana, saiki Antawacana. Wis ning taman Antawacana. Oh injil. Kene jero taman, Pak. Antawacana. aku lagi tuh kapan? Bayu. Goblok. Bayu. Iki kepiye Jaje? Tak andani to Bayu. Kepiye? Kakang Mbok. Hah? Kakak. Oh ya. Kakang Mbok. Piye? Seniwati ki sing rada Kakak. Ana apa Jaje? Kakak. Apa Jaje? Angel banget anu. Wah, basa banget. Kakak. Iya, terus lanjut. Kakak. Ana apa Jaje? Aku ngeser wong bagus. Ora entuk sih. Sumadi siap dendrem. Ngrasani Minak Jingga terus Minak Jingga metu. Iki kepiye Jaje saben-saben wayah ngene iki mesti ati-ati Minak Jingga cakep ana taman kene. Aku ya wedi iki Kakak. Aku yo wedi lho Kok Jaje. Aja kesus. Iki sajake Waluya iki ketoprak ra tau payu iki kemrungsung wae lho. Selak rabetan. Bendrongan candrane. Minak Jingga, bendronge Minak Jingga.
nasi goreng semengkis-semengkis. Ndasku isih ora. Tasih ngoten kok. Dayon bapane Tulkiem. Inggih wonten dawuh lurae. Entuk dayon larang. Aku kepengin ketemu karo calon grawakku. Inggih lurae. Garwa. Kaya lambene kuwi. Bukaan. Oh, dados menika kapure mbikak korinipun. Iya wong ayu. Kowe buka lawang arep idu. Ngaturi kasugengan Kanjeng Adipati. Aduh wong ayu. Calon garwaku sakloron. Nggih. Aku wis kapang. Aduh, ijek kapang nggih kapang ning ampun caket-caket ngaten menika to. Calon garwa ki tememplek ora apa-apa. Mula Ana becalon kok njotar nemplek lho. Stop tak takon. Kuwi mau minak jiwa nggon ngene iki kok ana sing muni klothuk. Klothuk ki apa kuwi? aku gembal celurut semaput. Oh. Jajal pelaku meneh bisa. Klothuk. Nah, Sejene kuwi apa? aku ngantrongi korek. Oh, Kene ana kaleng wadah rokok ning entek rokoke dadi mlaku muni. Wong ayu Injih kados pundi? Ki nyaketa kene to Diajeng. kene Kula wedos. Kok wedhus iki dudu wedhus. Wedding. Oh wedi. wedi. Ora apa-apa. Kene jaket karo Injih punten dalem sewu mboten sah dipun sepeki kemawon to. Nah, cekeli meneh to. aku melindungi binatang buas. Ana apa ta se buas? Delok-delok mungsuhe. kira-kira ora bayar rada mendem ya menyang. Kene. Menapa lho? Aja kuwi wangkal. Aku ki calon garwamu. Kowe nek ra gelem karo aku kuwasa nang Kabupaten Blambangan. Bisa sak tugel gulumu. Aduh apa tipe tugel kulu-kulu. Nek mundur muni piye? Apa to Sang Prabu? Kene to, manuta. Kula menika badhe dipun menapakaken. Aku ki Mukti Wibawa seneng ning nek caket karo kowe sesuk omahmu tak pasangi munyuk ngombe. Kok munyuk ngombe? Munyuk ngombe. Munyuk ki kerang, ngombe mie, pasangi keramik wong ayu. Lumayan to Kakang Mbok. Iya, iki. Aduh, niku kan dereng sios. Kali Kakang Mbok kan dereng sios. Kae wis meh sios. Kowe wong ayu. Nek aku ngene aja mundur. Terus piye? Iki mlaku ning karo tawa-tawa. Kula ajrih menika. Apa meneh kowe ora wedi? Wong aku nek ngaca wedi dhewe. Iki nek jinggo keceblok ora kuat. Melupat. Aku kok kaya nyenggol roti kukus. Kanjeng Adipati. Kene wong ayu dadi siji, men ora bingung lengkung ayahi. Kok bingung arep ngayahi lah badhe menapa? Lho, aku ki calon garwamu. Aku ladenana wong ayu. Aduh mboten sak menika to. Aku rong pengalaman Kakang Mbok. Ora pengalaman. Engko Ah menika raya kula dereng pengalaman menika. engko kowe ndelok dhisik. Carane ngladeni wedang, carane ngladeni dar, ngono wong ayu. Tangane iki lho. Apa? Apa cek ketok wedok kudu ngene? Ku nek neng sing kecer. Dayon bapakne Tulkiem. Ana dawuh napa lurae? Sandrale digawa ngidul.
bakal aku iso kumpul, sandale digawa ngalor lurae, bakal iso amor, sandale digawa ngetan lurae, rasa bingungku mesti bakal kasembadan, sandale digawa ngulon lurae, kayak ketoke go bali ngetan meneh. wis dadi danyur dipatahin, ora setel iki wah. Kene Kakang Mbok, Sampun badhe menapa? Kula sampun saged. upama gelem ngono piye to? Lah upamane yo gelem ngono ya apa iso nyembadani? Bebek sekilo kae ora arep iso. Jane iki beda apa sih? Hah? iki pincang ki ning sikile, Oh. nek liyane normal. Oh, lurae liyane napa mboten pincang lurae? Nek bubuk ora. Kene wae wis men arep ngopo coba. Klune panggung kono. Pemain ki kudu iso maca panggung, klune panggung kono. Nek wedokane nang kene pokok nang kono. Ayo tak meneh Mbak Yu. Paman notasun pun. Ayo, nek pancen sampean uyak-uyak aku karo adikku, mau kepengin mbok mek bojo, tenan apa piye? Ayo. Alon wae. Lah kene ya ora wani. Wani ning alon kuwi aja nyentak-nyentak. Aku ki nek disentak kaya bekicot bidak sungute. Mangkel. Malah nyureng ae cempe. Apa jenengan ki ngono lho, dumeh kok kacamata wae. Iki kacamata pembesar. Mulane tak gawa rene. Dayane kacamata pembesar napa lurae? Iki nonton cilik-cilik iso dadi gedhe. Upama nonton Elisa lurae. Coba jenengan presani. Wong kok brose gur cilik ning liyane gedhe. Iki wis tau tak nggo turu karo bojoku sing dhisik. Nggih. Aku turu bojoku kelakepan, aku kaya arep diuntal boyo. Digawa ning pasar yang ngrugeke aku. Lah pripun? Iki kacamata pembesar teri siji dinyang 20.000. Darane bandeng. Mila menika, mangke menawi panjenengan sirah nggih ampun dipun agem. Wis tau aku lali ning kamar mandi ra nyopot iki. Heeh. Aku ndrungkluk girap. Weruh napa lurae? Ember karo ciduk ki padha gedhe. Hapus. Wah, senes niku lurae mesti weruh liyane. Ya karepmu. Cahayu. Kuwi lho diajeng latenono coba nek kowe gelem. Netra kocak lendre.
Adipati Minajingga Mukti Wibawa kowe kepengin sego mingkari apa kepengin lawuh mingkari dawuh kepengin tempe mingkari ngawe kowe kepengin apa wae apa meneh aku kepengin susu mingkari mencu man utawa ngayu lurae kepengin tempe kari ngawe kepengin tahu kepengin susu kari mencu kok mencu apa nawang nembung susu kok susu peti susu iya panjenengan menika palakrama pisan kok njut arep duwe loro iki njut kepiye carane napa saged bagi wedalipun aku Ki Minajingga Wuru Bisma sing pinter ngatur wektu Senen nenggonamu Selasa rana Rebu rene Kemis mrana Jumat rene Setu rana minggune libur lah kok libur lan nang puskesmas wong puskesmas ada sarputra nyamang presani para kawula atase panjenengan menika adipati kepengin mundhut garwa direwangi meteng kelek aku ming umum wong kae ora nganggo meksa ming aku ngudhakake ming kari dalan loro tok pilih salah siji pripun kowe dadi garwaku apa aku dadi garwamu lah niku mboten wonten pilihanipun mula milih ya wong ayu tenan sesuk penganggonmu tak gali tak ganti ki gelang ki 3 kental suweng ki 3 kental pokoke loro kuwi sak ton kowe gelem ora nganggo wong ayu ayo lempoh mulane gampang mergo kowe lempoh ra iso ning ndi mboten mawon iki terus ke Mahargya tebing breksi 1 dasawarsa terus ke rujak jeruk Elisa Gambyong rujak jeruk klopo rujak jeruk kowe rono dadi siji karo wae kepuyengan Elisa Gambyong kowe Gambyong marai kok sing
sedo terusno. Dalem. Pamundutan wau sing saking panjenengan apa caping pindho? Ya ampun ngoten lho. Urung. Ya pusi ora kenang. Monggo. Ya, iki spesial Mbah Waluya sing bawa. Elisa. Tahu, Pak. Iki. Elisa. Oh siap Pak. Sesi deman Pak sinten iki? Cak Marlis. Cak Marlis. Nggih, siap. Camar Desa. Sesi deman. Joko Madura. Ya mundur. Ya betul. Ya. Gimana ini? Ya, Sampai apa? ngono apa sesi deman? Oh, sing wis karo sesi deman. Sesi deman. Sesi deman, yo. Ya. Sesideman sih apa-apa. Sing penting monggo ingkang badhe mundur sesideman sisan timbang ing bola-bali sesideman. Dibuka ya Pak. Dibuka. Mumpung isih. Wiwitane anderek sempeke bagus kan Allah budaya sawan menyang kutha gedhe kula nyambat sinden sakit nggih ta digerok ya Oh iya. ayo ras sak-arek wae sak-arek bendoro Kok lek ngundang ras iki sapa jenenge? saras Jenenge Pairas. saras Saras opo? Pairas. Biyen kan Pairas jenenge kira biyen kan Pairah aslinya. oh aslinya Pairas Wah iki juara sinden kaya bojoku mbiyen Agustusan lomba sinden itu juara sinden bisa Gunung Kidul. Pesertane 10 ning sing 9 bisu dadi kejuaraan. Lah ya juara. bojo kok ya ngowel ta ya. juara iya saras Teruskan yung yung
tinggale Imojiri. Emoji. Delingo. Delingo. Saking delingo. Tunggale bawang. Ah, delingo bawang. Didom kae saka kono. Ya. Bulurah. Isi den kuwi bulurah ra. Oh, pindah sana. Ya, bulurah ya di sini nomor 3. Oh iya Mbak Cita. Ya, bulurah. Bulurah Kemanuan. Oh, bulurah kok dinomeri ya. Bulurah Kemanuan. Bulurah Kemanuan Purworejo. Oh. Kemanuan kuwi mburine ngarep mburi karo Bukungan. Oh. Piyayene kakung kabeh wis. Iso. Ya Bukungan karo Kemanuan kan mung keletan kalenan kae. Oh. Ya ngono ya kena. Monggo, Bulurah. Monggo Bu. Bulurah ngelu ning sirah. Monggo. Lah nek kuwi nek jenengan, nek iki ya ora ngelu kok. Ora, iki mung gaya-gaya. Monggo Bulur. Selendang kuning kang saking ukir. Suarane halus to. Bar biaya. Ya bulurah ya ketua Fatayat Desa Kemanuan. Nah, nggih. Ketua Fatayat yang ora iso hadroh ya kan. Niki Pipit napa endah? Nau sinden. Derek padalah. Ya, Pipi. Suara kurang pramono ning wasesa Yes. Jajarnya. Niki Bu Dukuh napa Bu RT napa Bu RW? Ibu Ibu Waranggono. Ibu Waranggono. Oh, saya nek Bu RT iki malah bojone kepala daerah tingkat 7. Lah kok dhuwur men? Nah, nek gubernur kan tingkat 1, bupati tingkat 2, Iya. Panewu tingkat 3. Terus kok lurah bupati sik, terus lurah itu tingkat 5. Terus 6 tuh dukuh, terus RT itu nomor 7 jadi kepala daerah tingkat 7. Ki RT. Mumet dhewe ki RT soalnya. Ya Mbak Endah Mbak Sita. ngurung marang bendara Piasulistya pijer ngincangake alis Yang karengnya gongke. Kayak kowe nduk sing kari dhewe. terus tresno sesideman luweh becik ate nono timbang kepisahan
luwe becik ate Sinampurna. Pun mboten kepotangan. Iki mau sing anu Mbah Waluya sing DPR siji. Napa niku? Caping gulung. Alah, Mbak. Ayo, Pun sore mau lho dengan disolke panitia besar. Ayo Ju. Non, Ayo Ju. kowe iki ngejak Bojo. kan istrimu dua. Iya. Aku istri tua. Iya. Istri muda. Ini aku juga bojo saiki. Iya. Awes beto dapukan ya. Oke Jo. Carane nemu nyembatani kepiye? Ya, Iki iki. bojo enom aku bojo tua. Iki lanang, Loh. iki wedok-wedok iki Heeh. pancuran kinapit sendang. Oh. Isik perawan. Nek wis tua, Ya telaga. Ngapit gerujukan. Kudu iso nyembadani engko nek jengklengan kudu sing mantep ya, Pak. Iya. iki wong telu lho iki ora kena selak lho sampean lho. Ora. Seko aku, Iya. Jun Mbah Waluya, terus Dik Elisa. Oh ya ngene, lanang, wedok, wedok. Oh iya kene, Nduk. Iya. Nek wedok kayak seseli lanang ki apik. Kowe lan wedok. Ayo. Ya ayo, Mbak. Saben bengi. Ya nek biyen Saiki telung sasi pisane ra mesti ya. leng apa? Leren nonton wayang ngono kok. Ayo. Jos. Kompak ya Ini kan. kompak kabeh. Apa sebabnya kok kompak? Lah ya pinter-pinter kok. Ora. Nang apa? Ditangkap nek ora kuwi ora kompak. Yen yen memaca mong karo janur kuning iki karepmu kepiye? Aku ngene iki mbok banyu keras gek kene malah boros. Giliranku. Kang kembang. Iya. Kembang, Pak. Kembang lebat. Iso ngono to, Mbak?
sawijinan Wandane aku ora iso kok ngeyel. Kae kowe. Pacita Iki ceritane wiyagane dusung truk dadi saya aduh. Itu rapati krungu saya aduh. Ora sakon Mbah Waluya. Ngapa? Umur panas kok ndak kleru. Hah, kowe. Lero apa? Aku cari persake ngono. Abana sudan Udan panas aling-aling capeng gono. kowe mau arep apa kaya Iki anenge mbeng iki tebing breksi. Dadi sampean kudu ngalembone paling ora 10. Rasa Mongko warsa. tak sawer 50. papat ku meneh murah. Iya. Ya oke, matur nuwun. Iki mengko Sing jaba njaluk nganu tekek lorek kae. Lorek Mbah. wis dicet, Mas. Wis lorek. Kayak lorek kuwi nyindir bojoku. Ngopo wis ora. Takono anake iki nek sing ngerti bedina tekek lorek bojoku tak. Kudune sing apal ya sampean kok anake. Tatune iki tekek kene iki marep medun. Ning angger seminggu ratus tak ungak iki tatune marep munggah. Lah genti kethek lorek. Ya. Ayo surip numpak motor mabur. Bojone trimo numpak sepeda motor. Dadi wong urip aja seneng takabur, luwih becik yuk sing andhap asor. Lalo lale lalo. Yen iso ngono kuwi percaya mesti akeh sedulure. Kakek lorek. Lorek ketek. Ojo Kok kadar wis dicet malah anake tok tekek lorek lho wis ilang. Ayo ta. ojo sok. Tuku trasi ning kali wungu iki breksi sensaya maju. Langsung gandut dalam iki. Nek iki jenenge tebing breksi rasa pinong-pinong ngene rekreasi. Tempat sejuk yo asik. Kabeh tamu mesti dihormat. Ana meneh kae lak kuliner. Kae ora umum apa meneh pamer. Ojo anjar lak maer-maer video nyuguh piyayi sing pengen nyawer. Mongko iki tak kebayangkan sing sepisan kanggo hiburan sing ditimbung uri-uri kabudayan wayang kanggo tontonan lan kanggo natan iki jenenge lak yoga kudu dising sopan santun kudu dijaga sing dijelas
itu ya sempal dalam jati. Iki mesti rawuh Bapak Lurah ngengarake rakyat mesti lurus dan terarah karo masyarakat gede cilik ramah tamah contone lurah kene desane Gemaripan Pak Lurah Lurah medun. medun meneh nek ngono aku jenenge dukuh Duko. paling abot ngono sing dadi Pak Dukuh pancene esuk ra kuthukan gawe laru wong wis ditonjok kono kene nggone wong ewo ning jam 5 sore mumet muter golek butuh biasane Nek kene ra ora. Saya Pak Duko. paling abot ngono dadi Pak RT Pak RT ki abet. kudu kenal braya kiwa tengene kudu iso ngrampungke persoalane mongko RT rong karuan pira bayarane Ala napa nek RT kira dibayar? RT ujung tombak pemerintah paling K7. Lah iya sampean niki tau dados Iya gaku iki RT iki. Oh niki Kacang. Langsung lewat jenengan dereng Iki nate sing ngedram, demo. sing ngedram niku RT. ada nih kepala daerah tingkat 7 aja RT wis ora. Bayarane piro bayarane? Peladenku ki RT. Niki ki RT. Lah aku ki ya RT padha wae nek umum lho, nek ra umum ya monggo sedina rak 1000 to. Lah kok wingi sampean kok entuk bayar akeh banget dadi RT njut mung 3 dina kae kena ngopo? Nanti demo ngono kok lemah. Ora usah utek-utek kuwi wis. Nanti aku nak jak wengi ya. Naden
Sik kabeh sing bareng ning kono lagu terakhir yo kanca-kanca ninggal katresnan. Dados Wahyu siapke trompete le kulak nang SMKI 3 tahun kok mung oleh trompet. Pengor jengu iki lho, muridé Bagas iki. Manikan sekolah, Mbak. Kancaku wis tembung ning SMKI. Ya tak teleponke Pak Ardani mlebu bareng 2 tahun iki golek sekolahan sing iso disambi ngendi, Pak. Ya mung oleh trompet nyet. kancaku 3 tahun merah suling. Yo, terus. Nangis sajroning atiku nalika
kelingan arek jadel ngono aku mau yo ngene iki. Jadilan. Kepiye? Oh, oh. Jadilan. Jadilan ngono aku ana sing dadi ora eling grujuk banyu ora mari. Gue arep tinggal kancane numpak truk. Ngenteni. Lah kereta-kereta. Atur nuwun bayange. Nggih. Kasudi. Matur nuwun Mbak Waluyo, Mbak Elisa, Mbak Suhin. Rawuhipun panglipuripun mugi dados berkah tebing breksi yang satu dasawarsa atau usia ke-10 dapat jadi destinasi unggulan, wisata unggulan di Yogyakarta dan sing baku berkah kanggo kabeh warga masyarakat. Amin. Amin. Kula matur mbojangi kalian bojo kula kalian anak kula pokoke senang mentang rasane ragi sareng berpisah kapan-kapan kita berjumpa lagi. Tunggu dawet Cendole Pati ingkang baken andum slamet bengi iki. Kanthi menika kula nyuwun bareng badhe nyekar mocopat dandang gula. Nggih. Monggo, monggo. Menawi lepat kula nyuwun pangapura. Monggo langsung. Tiwas cinta nih Mau dandang gulane mau. Nggih. Menawi lepat kula nyuwun Tarian ya. Oh, parian. Dadi Apik. Matur nuwun Mbah Waluyo lan sedaya mawon. Neruske jejiban ndak didukani Bendoro. Iya, disiagake mijil no.